Oke, teruntuk para istri-istri dimanapun Anda berada ya, rongok kena kupingnya. Anggar istri pengen dimuliakan karo suami, jadi wong wadon ku resakaken tuntutan. Sing lanang wis berusaha montang-manting jengking sebisane, sekuate. Diparingi rezeki sithik ya syukur alhamdulillah. Diparingi akeh ya syukur alhamdulillah. Ajeng resula, ajeng nuruti gaya hidup, sing penting kebutuhannya sampean cukup. Soalnya anggar nuruti gaya hidup ora ana enteke. Arep seake apa dunyane, segede apa gajiane, anggar nuruti gaya hidup tetep bae bakal kerasa kurang. Akhirnya nyawang nikmate wong liya kepengin bae. Tangane tuku kalung sampean bingung. Tangane tuku gelang sampean awake meriang. Tanggane tuku mobil sampean matane mecicil. Dilalah tuku mobilnya Alphard ya darah tingginya langsung kumat. Tangannya tuku motor sampean mecocor. Akhirnya kemrungsung jaluk maring lanange. Mas delengen kayak tanggane. Motore anyar. Nyong pengen. Pokoknya tau kena nyom NMAX mas. Ngasuk maring dealer kredit motor. Sing wadone njaluk tuku motor NMAX. Sing lanange meret maring warung. Tukune Paramek alat tepat. Mumet. Kadang tuntutan sing kaya kue ya, tuntutan sing kaya kiye sing menyebabkan wong lanang dadi nekat. Akhirnya luwih rezeki lewat jalan sing ora halal. Ana sing anti korupsi, maling, malah, begal, bisa bae dudu karepe. Tapi karena tekanan batin si pasangan, sing wadone gelem nyukuri sing wis ana. Padahal senajan rezekine ora akeh asal cukup kuwi ya wis patut disyukuri. Pancen yo ngerti anggar rezekine sithik urip rada kangelan. Tapi paling ora nafkah batin kanggo istri ora diabaikan. Nafkah batin ku ora cuma soal ranjang butuh, tapi juga meringankan beban, ngancani ngobrol, rewangi ngomong, ya beberes omah, kuwi wis termasuk nafkah batin. Lane nyung sering nemen ke. Sering nemen ngomong kayak gini. Rumah tangga gue ada ngerasa paling, tapi saling. Dudu siapa sing paling akeh nyai, tapi siapa sing belum saling ngerteni. Jadi tulung kerjasamane ya.